kembar murko lan sere ati. Ngalah disio-sio bener cari lu. Kersane ngalah becek kepite kakolo ketawes podo kudo karmo I'm not afraid.
budaya. Salam sejahtera kocok dumateng kawula dalam panjenengan sami. Salam Hong Swastiastu namo budaya, salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasangkali mantap tindak bino sakit sikudin danding sang yang witi satemah teguh rahayu selamat sedayanipun. Rinenggo sagunging kahormatan kunjung dumateng perlenggah kakung Suwono Putri kang satu daturing budi. Toyo warga agung dukuh ngantru desa Sekaran kecamatan Kasiman Bojonegoro. Wabil khusus munden kawula ingkang mengku gati nggih menika Bapak Sumarno. Sareng-sareng muji ngersanipun Gusti kang murbing dumadi. Mugi dicara wiwit madya ngantos wasana pinaringan rahayu wilujeng kalih sinder ing sambikala. Kasembadan sedya cipta panyunipun ingkang mengku gati. Soho sedaya perlenggah kakung Suwono Putri tamu undangan. Dewa warga masyarakat bumi ngantru. Sekaran Kecamatan Kasiman Bojonegoro tansah pinaringan berkah saha barokahipun. Ladiwano kawula sak kanca seniman seniwati saking laladan Desa Sudu Bedahan Kecamatan Gayam Bojonegoro kang piniji atur panglipur ing mangkinipun lumantar gendhing campur sari klasik modern sondang dut koplo. Paloma nyampur sari, paloma lese lese. Ngatipun pimpin, aki anak sok potogi ya Allah. Disoting lagi, malah lele kaget aku lele. Wayangi kok dikat ya bro ya, kaget ya. Paloma lese-lese campur sari kawajil saking laladan bumi sudu Kecamatan Gayam Bojonegoro katipun pimpin kalian Kang Mas Momok Adelapa nyengkuyung ropa ngadados sejo cipto kajatipun ngahamaku ganti yang menikah Bapak Sumarno yang dinten menikah ngawantanakan adicara tasyakuran pernikahan putra putri tercinta Kang Mas Kokok Arianto Sarimbit Sumaneng Ayu Novi Lela Sari. Mugi teman-teman kali terus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang adem ayem tuen tentrem bahagia mulya donya dumugi ndelahan. Sarang-sarang muji mugi teman-teman kali ingkang pinaringan mumpungan supados bakuh kukuh tresnanipun teman-teman kali amnolohuma. Amin. Bapak Ibu kang satu dahat luring budi bojo dumateng sedaya perlenggah kakung Suwono Putri sesepuh pinisepuh aji sepuh dalapo punden kang satu kinabekten Bapak Lurah Sedosta prangkatipun menaitos sampun kepareng rawuh sedaya tokoh masyarakat warga masyarakat bumi ngantru Sekaran Kecamatan Kasiman Bojonegoro kawula sakonco paloma lese-lese nyampur sari siyoko ngayai karyo atur panglipur yang mangkinipun dipun sengguyung kalian gumlek garing audioson Risma yang sampun kundang kawentar catatan saking BMKG kang lo tampi saking tim lo syuting menawi to Risma meniko sampun keserat audio yang menggelegar membahana swantene kok gluduk ing mongso ketiga catatan saking BMKG berkekuatan 6 skala liter. Luar biasa semangat matur sembah nuwun Bapak Ibu yang kami hormati sedaya warga masyarakat ing wonten laladan bumi ngantru wabil khusus keluarga ageng saking Bapak Sumarno sugemi cangetaken sami sami kados pun dibabar kedanipun pagelaran campur sari ing dalu menika kalau pribadi gandul nyuwun pangapunten ingkang kathah kalau menungso limrah kebayang salah pramila mugi sedaya tansah paring pangapura adicara ing dalu menika tansah benaran rahayu rahayu rahayu. Saringan kalian catur Widyawati Ayu saking Paloma lese-lese campur sari kados pun dipampu.
Bungkoy manggenipun ngantos paripurno mangke wonten kusumane Ayu Gevi Farera Azizah Wulan soho Sinta Aulia. Pramila kelaturakan jengkar sake sasana palenggahan jumenengno atur pambuka sarengan kalian Paloma lese-lese campur sari Risma Audio Temlo syutingnya Temlo lagi Temlo sugeng midhangetaken sami mirsani nuwun-nuwun matur sembah nuwun. Ayo nak ala-ala wonten kelakon melayu kirmat paton selamat adik-adik sehat semuanya. Goyang ye semangat merdeka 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 MC ngiras dadi guru PAUD merdeka persiapan arep Agustusan. Monggo pambuka all artis saking Paloma lese-lese nyampur sari yang dipimpin kalian Kang Mas Momok saking Sudu Gayam Bojonegoro. Risma Audio Temlo foto dulu.